sabar uga nariko dicatalno ing alam donya kudu semata laku utama tansah eling kang kawasa sabar uga nariko beteni marang tuwa ben oleh ing suwarga ing suwarga aku becik ditindakno beteni marang tuwa ben oleh ing suwarga laku becik ditindakno ben ora dadi durhaka uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang ati sarana ajeni desa uga negara uyuh rukun marang tangga tetulung marang sasama iku kang dadi sarana majune desa uga negara ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para dina iki ngono namung ukara uga manfaat lan ana guna ngendikane para dina sluku patok ilailo sirama menyang suluk oleh payung utama cekit lulupa wong mati ora upah yen upah meken dibocah Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam lukus-lukus patok ilah sirama sulule mulai payung utama detik lulupa wong mati ora upayen upama dadi bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok ilu sirama menyang suluk oleh payung utama detik lulupa wong mati ora upayen upama dadi bocah yen urip golek duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku-luku patok ilah ilu sirama menyang sulule oleh payung utama detik lulupa wong mati ora upah
yen upama teni bocah yen urip golekno duit suku patok ilahi lo sirama menyang Solo le oleh payung utha yetit lulu wong mati ora upayan upama dadi bocah yen urip golekno duit Allahu sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam suku patok ilahi lo sirama menyang Solo le oleh payung utha yetit lulu wong mati ora upayan upama dadi bocah yen urip golekno duit Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam luku patok ilahi lo sirama menyang Solo le oleh payung utha yetit lulu wong mati ora upayan upama dadi bocah urip golekno duit Allahumma sholli ala